Jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Nur Aini dari Batang beserta rombongan satu bus Gus. Dari Batang? Nggih. Satu bis. Nggih. Setengah 7 nyampe sini. Nggih. Berapa orang? 50 lebih, Gus. 52. Sik tong Batang iki ngendi tong Batang? Pekalongan, Wero Desa. Nggih. Salah setunggal. Pekalongan. Nggih, sebelahan kalih Batang. Jadi mari Kendal Batang. Nggih. Terus Pekalongan. Nggih. Urutane ngoten. Nggih. Nek Semarang, Kaliwungu, Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal, Brebes. Wow. Cirebon. Bu Indramayu, Jakarta. Wah, terusne ae sampai Banten terus nyebrang laut Lampung. Gus, Nopo? ajeng ngaturi lagu kagem panjenengan pareng Gus. Monggo mboten usah dawa-dawa Nggih. napa cobi. Ya Habibana, ya Habibana, ya Gus Ikdal. Ya Syekhuna, Iki apa nek iki? ya Syekhuna Imamul Ummah. Weh, terenyuh aku. Antum waliyuna. Weh, mboten lah, Antum mboten. syafi'una. Walini novel. Antum habibuna. Imamul Ummah. Masya Allah. Lah niki sing rawuh ten mriki sedaya cinta sedaya kaliyan jenengan Gus. Lah ngoten niku sing dicintani napa to Bu jane? Ya niku karomai Allah saya kira Gus. Karomahipun Allah. Ngoten nggih. Nggih, dadi misteri ilahi niki. Boh. Wilono. Misteri ilahi. Nggih, Jan Gus. koyo Indosiar nih kok. Nggih, Gus. Ndak nggih nek cara mungguh jenengan lho, wong-wong niku jane napa ya? Ket isuk lho, ngoten niku. Terutama niki ingkang ngefans niku janda-janda niki Gus. Lah kuwi nyapa ya? Kula yo gumun lho. Bingung aku piye ya wong-wonge. Nggih, Bu. Tapi ngoten niku pun muarem Bu ngeten iki. Nggih, saestu. Niki saged dipetha ngimpi Gus. Sampai koyo ngono lho. Bahaya. Masya Allah. Mantun iki teng pundi wangsul ziarah? Nggih, langsung wangsul Gus. Niki wau pun teng pundi mawon? Ten Masjid Bojonegoro. Bojonegoro terus. Sampun langsung ke sini, langsung mriki. Nggih. Langsung mriki nggih. Masya Allah. Gasik wau Gus, mila saged dugi napa ten mriki kan jam Niki pertama kali nggih. nggih kula pertama kali Gus. Niki grup napa to Bu? Forsa Batang Gus. Forsa iki apa? Fans Roma Irama. Wow. Soneta niku to. Nggih. Sakniki ngefans baru kalian Gus Ikdam. Berarti nyan lagune niki kabeh ngefan Apal nggih. apal. Nggih. Napa njajal sitok? Selama hidup di dalam dunia tak lepas berbagai ujian. Lenyap yang satu datang yang lainnya, begitulah selama hidupnya. Jreng jeng jeng jeng. Istimewa sedaya ngefan Bang Roma nih. Nggih. Forsa. Nggih. Oh, Lagu-lagune Roma Irama kan kathah ingkang kados saged dikaji ngoten Gus, Keramat, Bersatulah, Kiamat, jeru ngono ya La modelnya. ilaha illallah, nggih. Bang Roma. Nggih. Dari berbagai daerah ya ada. Niki kok kami request Keramat pripun keramat iki? Hai manusia, Jeng jeng jeng. hormati ibumu yang melahirkan Jeng jeng jeng. dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air
air susunya. Jiwa ragamu dari kasih Sayangnya Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. tepuk tangan. Istimewa loh. Namanya sinten Bu jenengan? Nur Aini, Jenengan penyanyi. boten, ibu rumah tangga. Saya eyang dari 10 cucu dan 6 orang anak. Wah, Rien berarti sering nonton konser J, Pak Kaji Roma. dimanapun beliau berada kita kejar Gus. Wah, Ke Kudus, ke Kebumen. paling ST nyeli ya ngono ya. ST nyeli, ya Allah. Kalau wingi ngisi tausiah ten haulnya di Desa Bulu Tegal nggih kami sami rawuh Gus. Sekembang. Kula. Dalem. Mula nggih sing isi hall sinten? Haji Roma Irama. Wah, Bang Haji Roma. Lah niki jane kepengen ngundang Gus tapi kok wau Waduh. wonten informasi ditutup Nggih. ngoten kula nggih. Tasik mendhet, nganu, Gus. mumet. Nggih. Tuko talun ngajeng napa kapan insyaallah lah. Amin nggih. Kuwatah masalahe sing Nggih, antri nggih. Mungkin sabar insyaallah teng Batang Siap nggih. Gus. Amin. Nyanyi ya rabbal keramat, alamin. Bu. Amin ya rabbal alamin. Darah dagingmu dari air susunya. Jiwa ragamu dari air sayangnya. Oke. Matur suwun. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah lho nggih. Nggih. Nek kathah lepate. Kapan-kapan pinarak mriki malih. Nggih, amin insyaallah. Monggo. Mugi panjang umur. Nggih. Amin, matur suwun. Niki enten hadiah. Mengki Nggih, Gus. damel daharan teng bis Alhamdulillah, Enten masya napa? Allah, tabarakallah. saking JJ Floris Samarinda, IDM Bakeri, roti. Alhamdulillah. Roti kula. Masya Allah, tabarakallah. Enten coklat saking Kampung Coklat. Allahu Akbar. Nggih, masya Allah, tabarakallah. Neh. Matur suwun sanget. Mami Gus. Cinta Gamis, Alhamdulillah. sarung mangga. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Jenengan garwane sehat? Alhamdulillah, sehat. Wah, tak kei iki. Ini jekokno aku. Niki sarung Alhamdulillah. terbaru motif Harlah. Oke. Ah, Subhanallah. Harlah niki, terbaru niki. Subhanallah, Kados sing mugi-mugi. kula damel ngeten niki. Oh, nggih. Mugi-mugi klarisan nggih, Jus. Edisi Harlah. Nggih, bapak-bapak harus beli semuanya. Wah. Setuju? Wah, wong wedok ini kadung perintah kaya ngono lho. Budrek kabeh. Niki edisi Harlah niki. Jadi keuntungannya sarung ini murni untuk acara Harlah ke-7 besok bulan September. Mugi-mugi garwa kula tambah soleh nggih, Gus. Amin. Apik yo niki. Sing ngeten niki regane 220. Angsal curhat mboten, Gus? Wah. Napa lho, Bu? Napa? Kula kan nikah di madu, Gus. Terus Lah niki istri pertama niku ngoyak-oyak Kang Mas niku udah kan menceraikan kula terus ngoten Gus. Kinten-kinten darah dagingnya dari kinten-kinten pripun, Bu? kinten-kinten permintaan niku saged sesuai kalih syariat napa mboten Gus kok doyo-oyok mawon garwane nek mboten menceraikan si istri muda ceraikan saya. Ngoten padahal si suami niku kepingine ngopeni kali-kali Gus. Ki bojone jenengan melok niki. Mboten tasik galau niku. Istri pertamane nyuwun dicerai menawi mboten menceraikan kula. Niku kan gawat nggih Gus. Napa? Nggih ngeten lho Bu, masalahe Nggih. ngapunten lho, mboten enten Nggih. lho wong. Nggih. Nggih ngapunten nyuwun sewu. Nggih, nggih. Sejatinya kan memang
pada dasarnya tidak ada wanita yang ingin dimadu. Nggih leres, leres. Sejatinya, ya tenang aja kaya supporter ngono kuwi lho nyapa. Betul, oke. Nggih sejatinya ngoten niku kados e. Nggih, nanging kalau sudah terlanjur terjadi niku dos. Tapi maksudnya hukum mau memisah atau apapun itu ya tergantung suami panjenengan. Ngoten nggih. Sing iso nibakne talak niku namung wong lanang. Oh nggih, Jus. Nggih. Lah selagi suami jenengan tidak nalak panjenengan nggih jenengan panggah bojone lah. Oh ngoten nggih. Nggih. Ngeten mawon nggih jenengan karena yang kedua to jenengan. Nggih, Jus. Wis nglendoh ae. Nggih. Nglendoh napa diapiki. Nggih. Nggih sing ning mburi aja rame. He. Nggih. Nggih. Diapiki mawon. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Oke, tenang. Berat Pak pertanyaannya, berat saudara. Mungkin tapi nggih jenengan sing sabar lah. Nggih, insyaallah. Paling pas kono yo cemburu apa piye, nggih jenengan gampang nyanyi keramat kuwi paling. Nggih. Insyaallah. Mugi-mugi nggih tambah sae Bu, nggih. Amin ya. Tapi kan ngene lho, iki wong-wong ora oleh lho. Ngene iki membuli beliau tidak boleh. Nggih, Bos. Sekarang ini, entah itu indah atau tidak menurut orang lain, kadang dia yang menjalani ini juga tidak mengharapkan seperti itu. Leres, Gus. Lho gitu. Jadi urip iki ya wis, iki takdire Gusti Allah. Awake dhewe kadang pengine ngene tapi dilalah takdire ngene kan ngono. Jadi kita tidak boleh menghakimi beliau itu seperti apa tidak. Nek kon milih ya ora milih ngeten iki nggih to. Nek kon milih beliau ya kon milih satu-satunya. Ning dilalah piye? Nggih, dilalah kersane Allah. Kersane Allah. Cinta bercabang kok. Lo mau bisa apa? Jenengan umur pinten lho, Bu? Alhamdulillah 58 Gus tahun menika. Mugi-mugi sehat-sehat. Amin ya rabbal alamin. Nggih pun. Mugi-mugi mengke wangsul keng mriki sae lah. Amin ya rabbal alamin. Sae. Berkah pantungan Gus Idam. Wis ndang cetek. Heeh. Wes sangu. Cangoni damel kase majelis jenengan. Nggih alhamdulillah. Forsa memang sak juta tinggi kas. Alhamdulillah masyaallah tabarakallah. Dari Pak Ayem, Haji Najib, Pak Haji Adam. Mugi-mugi ning enggal sehat nggih, Gus. Amin. Pak Haji Fajar. Panjenenganipun tambah sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Tapi garwane mboten usah tambah nggih, Gus. Sitok kula siji. Pak Ayem Pati. Bisa dikeploki iki lho nyapo. Budrek aku. No, margono pira wi? Haji Kuslan, Indra, Pak Tri, Bu Samsia, Damel Pondok, Pak Kades Midi Agus, Kalimantan Barat pun nggih niku. Matur suwun, masyaallah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan atraksi pertanyaannya. Hah? Sopo? Masih sopo? Terus? Hah? Nek sing ning kono kae lho ngarepe Gus Ali nika wong endi to ngadeg kae ning taman. Dada-dada kae lho, mesakne kae. Dari mana? Oh, nika ae Mas. Ngadeg. Jejeg. Wah, ngori ya pertanyaane. Curhatane kok ora takok wong emang ora takok. Wong iki ora pengalaman kok. Berat saudara. Sami Gus, saking Batang. Pripun? Sing kudung nganu niku? Nggih. Oh, beda grup ya. Coba. Benten. Nggih, mboten napa-napa. Siap. Batang iki akeh ya sing dolan rene. Lho. Pundi wonge? Ndi kok ra ketok?
Ini kalau mburi lah, terus sing ngadeg lho timang kok malah sing ngadeg nih kalau ketara kok gini lah, lho diwehne kancane. Ya assalamualaikum Gus, ya Allah Gus. Seneng kula Gus. Ki piye to iki? Ndek wawa ajeng lungguh mboten lilo kula Gus. Lah iki piye? Kejadiane pripun? Jenengan daleme pundi? Kula warung asem batang Gus. Bedane kalih niki wau, keramat niki wau. Benten. Asli warung asem batang. Berapa bis? 1 bis. Oh, kok akeh men ya batang rene ya? Iya. Oh, Soalnya ngepan Gus. ngepennya kenapa? Hobi. Hobi, Grogi kula Gus. grogi. Aduh, nggih Gus. Pertama kali ke sini, Nggih. senang. Nggih. Alhamdulillah saged kepanggih jenengan langsung Gus. Kok iso koyo ngono iki nyapa ya wong-wonge? Kok iso koyo ngono iki nyapa iki? Enek apa iki ya? Fenomena apa ini? Ngoten niku tenanan apa gaya to wong-wong iki jane? Saestu Gus, saestu. Bu sinten jenengan namine Bu? Kula Bu Nur Hayimah. Bu Nur, sak kanca-kanca Batang. Ngoten niku napa wong-wong iki kok iso sampe histeris ngono iki napa to? Lah duka kula niku be mboten ngertos Gus. Mungkin karismane jenengan kados niku. Wah. Apa krana siwakan untukku bercahaya. Wah, kok iso kaya ngono ya layak ya. Berarti jenengan nih ngapunten Bu Nur. Nggih, pripun? Cara kula liwat ngoten niku. Jenengan sak kanca-kanca ya powengin salaman ngoten. Nggih. Wah, ya renyek iki aku. Biasane niku nek pengaosan niku kan angsale teng wingking-wingking Gus. Heeh. Lah niki alhamdulillah saged kepagih langsung. Ya Allah. Loh, jarene Pak Ludi, gerbang kene ditutup ke jam 2 lho. Pak Ludi kalih bolo-bolo Satgas. Jam 2 siang ini sudah penuh depan daleme Bunyai sama Gus Ali ini. Masya Allah, kaya ngono ya ST iki. Muga-muga selamat kabeh. Nggih amin. Ya Allah, istimewa. Kula njan dongakne waras nggih. Njan dongakne sehat, waras sak Ya keluarga. amin, amin. Terus kuat derajat, njan dongakne kuat derajat. Wis njan dongakne sepanggah biasa ngene ae. Wong desa. Senin Kemis mulai ngoten. Nggih. Pun ngoten njan dikai hadiah Bu Nur. Nggih. Mboten saged matur napa-napa kula Gus. Niki damel bojone jenengan ten Ikdam series kalih sarung mangga. Nggih, alhamdulillah matur suwun. Nggih, kalih mengki damel bolo-bolo niku coklat saking Kampung Coklat. Oh nggih. IDM Bakeri. Nggih. Wi rujak buah kome sapa wi? Kayak nek rujak buah barang alah dipangan dhewe ning jero. Lemah murat marit ngene kene. Iki ada sodako dari Mas Hendra Jember. Ya alhamdulillah matur suwun Mas Indra. Nggih. Matur suwun Gus Ikdam nggih. Sami-sami putrane pinten Bu? Kula alhamdulillah tasik setunggal. Oh, Kelas 3 SMP. Oh nggih, mugi-mugi wangsul keng mriki beto berkah. Nggih amin. Rezekine tambah lancar. Amin. Kula nek kathah lepate ngapunten. Nggih. Mboten saged berkata-kata kula Gus ya Allah Gus. Ajeng nangis kula Gus ya Allah, ndredeg kula Gus ya Allah. Ngene tenanan ngene. Wong-wong iki tenanan apa ora? Sing lanang jajal, tapi kadang lanang iki lho, aku ning munggah ning panggung iki kadang yo budrek. Tau diundang ngaji ning ndi ngono. Poh, lanang iki roh aku ngene diambung aku. Wong. Poh, brewoki nyarek ning kene. Aduh, margono muwarem. Saking barisak kula Gus, Nggih. jumeneng kangge jenengan kula ya Allah. Mboten lilo kula ajeng lungguh pinarak mboten lilo. Mboten semarep jenengan soalé. Nggih, nggih pun. Ngoten mawon nggih, sehat-sehat. Nggih, amin. Nggih, ki istirahat. Nggih. Tilem riyen. Nggih.
Pun salam. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temenmu ini orang mana San? Jambi. Oh, asli Jambi. Ansor Jambi. Oh iya ya, coba mic-nya dibawa ke sini ya. Iki Ansor iki. Oh, loh satu kelompok. Ansor dulu ya, temennya Hasan. Mas Rohim. Coba berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi Ansor. wabarakatuh. Wah istimewa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bang? Tobiin Tobiin. Nggih, dari Jambi. Ansor. Nggih, Ini tadi ada berapa sahabat Ansor yang datang ke sini? kami berangkat satu bis sekitar 48 jamaah. Masya Allah, dari Jambi. Ya. Poh, berangkat dari apa? Wingi niko Kamis berangkati. Khidmah di Ansor sudah berapa tahun? Baru Gus nembe kalau wingi 2022. Jadi ini tadi Ansor sama Banser. Nggih, Acaranya ziarah. acara ziarah dan juga ngaji bareng bersama Gus Idam. Masya Allah. Datang di sini jam berapa? Jam 8:30 alhamdulillah. 8:30. Mungkin pesan-pesannya atau kata-katanya apa Mas Tobiin? Yang jelas sungguh luar biasa, di luar dugaan ternyata memang luar biasa. Apa yang menurut jenengan luar biasa di sini? Tentu tidak bisa diucapkan dengan kata-kata, yang jelas kami di sini bersilaturahim dan juga mengharap keberkahan. Tepuk tangan dari buat majelis Mas ini. Tobiin. Luar biasa dari Jambi loh. Jambi itu Lampung, terus setelah Lampung Palembang, Palembang, Jambi. Jambi. Jambi ke Jakarta saja berapa jam itu? Sehari semalam. Jambi ke Jakarta sehari semalam. Kene Jakarta sedino sewengi. Poh. Itu pun naik tol. Kalau nggak ada tol ya sawine. Kena umroh. Ya Allah, seneng Mas Tobiin nyampe Nggih. mriki. Reman Gus. Lah kok kenal Hasan? Nggih, kelersan niki Ngampiri sahabat- di sahabat Cilacap. kula. Niki wau teng mriki manggi kula. Oh, Masya Allah. Hasan jauh-jauh dari Cilacap pengen nemuin jenengan. Mboten kelersan mawon pas mriki ngoten. Oh, ketemu. Nggih. Oh, Masya Allah, istimewa. Matur suwun loh. Nggih niki Semoga mendapatkan keberkahan bahasa amin, Mas Ari. amin, amin. Berkah masaih Nahdlatul Ulama. Masya Allah. Ini Hasan teman saya mondok ini Yen Hasan. pangen sedungane Gus mugi paring istiqomah berkhidmat. Amin. Kula Amin. ki kali ibu-ibu niku enten 13 ibu-ibu sing derek. Coba angkat tangan ibu-ibunya mana? Oh, Masya Allah. Ngoten niku nopo Mas Tobiin? Kalau orang Jambi ingin ke tempatnya Gus Idam itu alasannya apa? Coba pengen tahu saya. Derek ngaos yang jelas ngalap barokah. Penasaran ngono ya? Nggih kali niku. Kita kan punya kegiatan setiap tahun mengadakan ziarah Wali Songo dan juga ngaji bareng yang berangkat dari Gerakan Pemuda Ansor Ranting Desa Gading Jaya dari desa kami. Tepuk tangan buat Ansor Jambi. Luar biasa. Ansor selalu mengadakan ziarah Wali Songo. Itu pun baru merintis Gus. Ya, Kita semoga belajar. istiqomah lah. Baru 2 kali berangkat sini. Yang pertama di ujung sana Gus. Nyampe di sini jam 8:30. Kebagian alhamdulillah di ujung. Itu sudah sewenang. Ya alhamdulillah ini berusaha semaksimal mungkin jamaah agar lebih senang bisa duduk Masuk. di bawah sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah tercapai dan Masya juga Allah, sakit. perjuangannya kayak ngono. Lakna ide kudu sehat tenan. Duaras diniati ngladeni umat Kanjeng Nabi. Nyun sewu niki kegiatan niki terbuka untuk umum Gus. Mboten namung kegiatan. Oh, tidak hanya Ansor ataupun Nggih, Banser. Kita hanya mempelopori ngoten. Siap, nggih, luar biasa tapi khidmahnya di NU jenengan luar biasa. Niki enten oleh-oleh dari buat jenengan dan ini ada sarung batik edisi Harlah Sabilu Tobah damel Matur suwun. jenengan. Terbaik lah. Kalih disangoni nggih teng bis. Kok Pak Haji Kuslan niki. Lepati Gus, kula beto sesepuh kula
Mbah Mbah Yai. Yai Haji, Mbah Yai Puji. Mbah Yai Haji Nawir Mahfud. Mungkin Ing desa sehat kula. panjang yuswa Yai. Mboten saya nganu pinarak. Nggih luar biasa kados sing. Ya Allah, yuswa pinten Yai ini? Pun jenengan mawon. Yuswa pinten? Umur Kula pun kawan desa mboten kali. Yai ini. Pitung desaan. Masya Allah, mungkin sehat panjang umur ingkang mimpin nggih sugeng Yai sehat-sehat. Masya Allah. Gemati ini kaya ngono. Dalem. Oh, putrane mondok teng Ploso, Masya Allah nggih. Mugi-mugi minas solihin. Ya Allah. Pun nggih Pak Tobiin. Iki supire nggih derek beliau nih. Masya Allah nggih. Pun nggih, Nggih, mugi-mugi ngatur terus mawon. istiqomah. Allahumma fiq ila qomit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dibawa ke depan mic-nya nggih, dilunglung nih. Dilunglung nih ngajeng nggih. Singon iso? Oke, di Singon tadi ada Bojonegoro ning kono enek. Nganu enek. Sor Singon. Cik. Wah, niki Sor Singon wis gak kena nggih liwat niki, penuh. Mohon tenang, pinarak. Cik. Budi niki Gus. Sor Singon, wah nika lho Sor Singon penuh Masya Allah. Enggak, syutinganmu arah noning jamaah kalem-kalem, mubeng, sret kalem-kalem. Masya Allah niku lho penuh niku lho. Terus. Nah, penuhe kayak ngoten niku, Masya Allah, menungso kabeh. Ki yo seneng kabeh, bungah kabeh. Gak enek sing susah. Lapangan enggak? Nah, Masya Allah. Luar biasa. Niku ngaler mriko ning tanahe majelis niku jek terus. Full. Mubeng enggak? Ngirino, sret. Niku menungso kabeh lho Bu niku. Masya Allah kaya ngono iki lho. Budi niki Gus. Ning Pundi ngarepe bangunan anyar kono ora enek, ngarepe bangunan niku bangun madrasah 4 lantai. Syutingan enggak? Oh, wonten Gus. Sret. Wah niku lho, niku jariyahe wong-wong ngetril barang nika. 4 lantai niku. Ngiri titik. Lah, godi. Niku nggih ngaji cah pondok nyandungane dados ora ninggal utang nggih. Semoga-moga cukup. Cacah kene iso ngaji. Niki Gus, nggih. Di Ibu-ibu. Dukno syuting munggah kendangaan. Nah, Niki Kang godhong coklat. udung coklat, heeh. Klambi putih. Loh. Godhong coklat, baju coklat, Gus. Ya, ndang ndi wonge? Lagi grup abang-abang ini wong ngendi? Ya Allah, kok nangis? Enek masalah apa iki? Alhamdulillahirabbil alamin. Tenang sik, kon kuatne mental. Tenang sik. Golekno banyu dong. Bu Haji Lulu. Salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Delis Vina Lubis, asli Medan. Terus sekarang mukim di Ikut suami di Tuban Montong, Gus. Tuban Montong. Ternyata tidak hanya duren yang montong. Tuban Montong. Bu Denis, Nggih. paham bahasa Jawa? Alhamdulillah paham, Gus. Ini dari Tuban semua itu. Iya, Gus, rombongan. Berapa orang? Satu bis sekitar 45. Nyampe jam berapa tadi?
Nyampe sini jam 4-an Gus. Jam 4 kebagian yang Sorsengon. Masya Allah, sudah berapa kali Bu Denis? Udah 2 kali Gus. 2 kali, kenapa Nggih. kok sering kesini? Alhamdulillah ngefans sama Gus. Ngefan nih. Ya Allah, itu yang minta jamaahnya apa piye? Kita itu ada rutinan di Baiyah. Setiap rutinan ada kas Rp2.000. Setelah terkumpul baru bisa ke sini. Ya Allah, wong ado-ado iki koyo ngene lho pengen rene. Mulakno ide sing cedhek-cedhek iki ya kudu percaya barokah. Tapi biasanya ngeten lho, Pak. Ngomong nih barokah nggih. Ngomong nih barokah apa-apa. Iki nek ado iki malah ketok ngene kaya tulisan ngene. Nek cedhek lho. Ora kena diwaca to. Iki lho, ini nek ado genek diwaca to. Ayo nek cedhek ngene iki. Malah ra roh karo barokah. Leres napa mboten? Tulisan Sabilu Toba, ketara nek tulisan Sabilu Toba, kitab apa Fadhailul Ibadah ketara. Nek cedhek malah ngene. Apa iki? Ora ketara. Ya iki lho wong Tuban, Pekalongan, Jember, Banyuwangi, Masya Allah. Ngoten niku ngraosne napa jenengan? Bu Denis. Pripun? Nek teng mriki ngraosne napa kok sampai bolak-balik mriki niku? Merasakan apa? Ayam Gus. Nek roh jenengan ayam, seneng, marem. Uwangi roh aku ngono kuwi. Nggih. Kok nggono tok sing sumpek roh aku. Nek margono roh aku sumpek budrek. Mungkin ini hasil dari amalan yang saya amalkan dari Gus. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'd. Jenengan istiqomah. Istiqomah Gus. Sing ning kuwa tengen kowe rek nek sing maca. Luar biasa. Jangan kudu nangis napa? Kok kudu nangis? Terharu, seneng. Suweneng ngeten tok. Suweneng alhamdulillah suweneng. Poh. Ngono tok wis seneng lho wis dikeki hadiah niki Bu. Dereng nate panggih kula. Ketemu belum? Dereng. Oh nggih, sabar. Besok ada waktunya. Amin. Doakan Gus kula sehat. diparingi sehat. Amin. Rokoke Gus, rokoke dikurangi Nggih. Gus. Kula kurangi setunggal. Niki pun kula telateni sak menika Bu, pangestunipun. Nggih. Nggih. Matur suwun. Apa dan sing kae sarung herlah neh Tuban. Niki damel garwane jenengan Bu Denis. Nggih. Sarung edisi herlah. Alhamdulillah barakallah. Ini keluarnya cuma herlah ST tok yang ketujuh. Nggih. Damel kasih jenengan dari iki Pak Haji Pajar karo Pak Ayem Nggih, niki. alhamdulillah, masyaallah. Kasih majelis nggih. Nggih. Niku enten coklat saking Kampung Coklat. Alhamdulillah pun Sorsengon isi tok kuwi ae. Hah? Di rumah sakit. Rumah sakit mana? Oh di Garut. Masya Allah. Oh iya. Namanya? Abdul Aziz nggih. Mic-nya bawa ke sini atau sekian nggih. Pun Bu Denis ngapunten nggih. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat. Ya Allah koyo ngono ya. Kok syuting ra apa nganu enggak? Karo balik ketok full ya. Mubeng koyo mang. Lho koyo ngono lho. Bus, Masya Allah. Ki menungso kabeh. Ngono nek. Kalimantan. Ngene iki nek enek wong ra seneng karo ST iki lho, ra senenge nyapo. Manfaat delok UMKM jalan kabeh, ekonomi jalan, tangga-tangga oleh duit. Masya Allah.